Karepmu kapiye Pawur? Non sewu. Bathara Brahma. Sampean nyek karo Inyong ya pancen Nyong genalang kene pancen lagi keluh kesah, lagi kepengin njaluk keterangan, lagi njaluk pepadang. Rame Inyong pancen melarat gedibal 17 tekakone Rame Inyong, tekan anak-anake tekan si Bawor Inyong anake sing dadi pembarep Inyong ya pancen melu bae melarat punggenan tulurane balung cilik Nyong ya melu bae melarat. Ning sampean sing jenenge Rame Inyong Rama Semar, kowe dadi wong ora tau walak kaluk, ora tau colong jupuk, ora tau wena-wena, ora duwe yang meneng bae, duwe yang meneng bae. Abang yang ngomongnya abang, ijo yang ngomong ijo karo Rame Inyong, wong jujur ora gimiren maring dunya bada batu sentana. Ora pada kaya kok sing uripe pada kepenak nang dhuwur kaya kiye. Kelalen karo dulure, kelalen karo uwane ya. Urungane Bathara Brahma bosane saudara Bawor kok. Ujar-ujare apa teka jeni teka turna sungkem Bawor terima sing lebih tua ngaturna sungkem apa ana sing ngaten-atenane kaya Inyong jajal wong urungane Brahma sareng sana Bawor enggane Bawor kok ngaturna sungkem tulis saking Inyong menghormati karo sing dhuwur ning sing dhuwuran kurang ajar ora kena dihormati brengsek ngene ya Nuwun sewu Bathara Brahma najan Rame Inyong kaya kae wong melarat gedibal 17 ning nuwun sewu Rame Inyong ora baen-baen kae lurah tur gelem nanggap wayang kowe endi dewa-dewa pada gelem nanggap wayang lho gamelan si anak malah ngirit mbok kang dewa-dewa nanggap wayang galem lan kanantake moni dhewek ora ditabuh ini genara tau gelem munggah nanggap dalang sinang bumi nang budalang kayangan budalang sapa lho so kene anu dalang anu giman apa ya kayane kayangan giman dewa kayane kayangan lah karepmu kapiye Bawor karepe Inyong wis jelas Bathara Brahma ya Bathara Brahma sing ndek Gunung Brahma karepe Inyong ke wis jelas karepe Inyong ke njaluk keterangan maring pada dewa 19 maring dewa-dewa ning gena dijaluke keterangan pada orang ngerti malah pelampang-pelompong isine pada bingung dewek lah ing atase ge nembe Inyong lho ke nembe wong cilik Inyong sing munggah maring kayangan enggane wong cilik-cilik pada munggah maring ngene ditakoni pada pelempang-pelempong arep padang apa nuwun sewu Bathara Narada imangka sing dadi pimpinan kowe kudu wibawa wicaksana jujur karo adil wibawa kepriwe carane pimpinan dadi wibawa ya kowe latih pakarti kudu nyawiji abang dingin-dingin abang ijo dingin ijo kaya kowe wong ngger kajen kang ngger latih pakarti nyawiji kok kajen karo wong dihormati karo wong wis ditresnani karo wong kowe wibawa wicaksana aja bancide banciladan sedepas sekilan karo kemula dupe sing kemula karo ora milih terus ora diaku saja kaya gue dirangkul kabeh bar dadi pimpinan sing melarat sing ora dirangkul kabeh ana bantuan ya kira-kira sing pas di tanpa ya nampak gitu. Aja pilih-pilih Inyong wong melarat kaya kiye sampeyan sing pada ngerti kuncine pada medhit temen ora gelem ngaweh maring Inyong nah kowe sing jenenge wicaksana jamban cindhen banciladan terus jujur karo adil sing dadi pimpinan aja seneng korupsi duwite rakyat iki kowe lah dewa-dewa ditakoni kaya kowe tok sih pada bingung sih dewa model apa kaya kiye dewa apa kaya kiye dewa kaya teko wandan kalejong lo kemalah diarani kaya teko lah kaya kok kaya carat ujar-ujare wah cilaka ke Brahma Bathara Brahma wah gawe geger iki Bathara Brahma apa timbalan telikung Bawor anapa jarak perkara gawe geger ning kayangan banca sengaja nyuar gawe geger nang kene wong Nyong ditanggap kon meneng bae engko sing nonton ya bingung ke dalange bisa ngomong apa ora sih metu jopo ayo metu bareng tuh enak yuk metu bareng keparat kowe Bawor kabeh